Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa ala ni'madillah, bi karamati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ngaturakan sugeng pinanggih kalayan sanggar seni kusumo joyo kang den pimpin dening Bapak Hartono. Rawuh wonten ngasaning Bapak Muhammad Tumaji. So Ibu Indarti Kandi Makaryo Satuhwa Dederek Mangayu Bagyo Adi Joro Walu Matul Khitan Kagam Kang Putra Syamsuddin Muhammad Hanafi. Mugi Kandi Sedaya Sabda Pandonga Kang Badhe Kaaturaken Dadiya Donga Ingkang Mustajabah Dadiya Putra Ingkang Soleh Kang Bisa Hangangkat Asmane Wong Tuwa Bekti marang tiang sepuhipun kekalih Bekti marang agomo nusolan bongso Lan ugi matur suwun sanget wonten wekdal siang menika Pun biyawarakaken kalayan Asa Audio Sound System Soho pun abadiaken kalayan Sinar Mas Audio Video Shooting Kanilu mampah sesarengan wonten ngasaning bapa tumaji sak keluarga wonten ing tlatah Mayong Lor Jepara. Mugi ndadosaken palipuring para kadang-kadang kanthi sedaya pang badhe aturaken kami nangka nyuwun berkah idi pangestu dhateng bapa Eyang Kang Babak Yasa tlatah Mayong Lor Jepara. Mugi kersa hamangestuni adicara wonten wekdal sang menika tansah jinangkung rahayu. Selamat wilujeng ora ana beda punapa-punapa sekawit dinten menika ngantos sak lami-laminipun bapa tumaji sak keluarga tansah pinaringan tentrem nikmat gesangipun dipun paring ana seger kewarasan sak lami-laminipun dipun paring tambah rezekine ingkang agung saking Allah Subhanahu wa taala bi barokatil Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Ar-Rahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim Ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin Amin Kami nunggu adicara dinanti rantetaning pun adicara wonten wekdal sang menika Kang sapisan nuwun inggih pambuka arupi tarian singo barong sak kumplite kalajengaken malih samangke tarian jaran kepang bemenahi mawon saking menika mangke ngantos mentok beduk terus beduk menika wancine istirahat jarene wong budawi kira entuk sak jerone beduk ndak do benjut kabeh kira amulane nek iso mlem tekan sote kok guyuki piye nek lae apa ora kok Jarene ra entuk nyambut gawe sak jerone bedhug, ndak benjut kabeh sirahe, ngira. Mulane tak jak laren sik nggo bedhug istirahat, salat, dahar. Gitu. Bar niku mangke katindakaken mele adicara iring-iring. Bah, kawin nderekaken kirab. Sawibaripun nderekaken kirab samangke wonten mele guyon maton saha atraksi spektakuler. Ananging selas-selane mangke pun diisi tetembangan kami nongkon kelipur dulur-dulur jadi cengkene dangdut itu mau nganggo selingan tok gitu yang penting rak kreasi ini niku ya ini kok gelipat-gelipat yang harapan itu wedi ngebak inggon weh linggale itu jajan tau dong ya yang ngono linggale ini lagi agak umur 13 tahun yang sampai ini gede nih ya Belum semoga kembar kadang sutris nenggang sami rawuh ngaturakan sugeng rawuh Iwe surat taurung ngomong, hah? Aku lagi gule ide, biar ngerti tangan aja kita, nah. Ganti mikir, eh tak antai ini jauh khawatir. Anu gua matur suwun sangat sinar mas kia rukun, wong telung ini kia bentino mangkat terus, gitu. Kia pedok peng biro wes ono peng bolu gua peng biro lagi. Ya, muga-muga tambah larise. Pintu sabdo pantungan, ya pak bentino tak jantungo bareng terus angger pedokku semua joya iku Wong donga ana wong kuwi kepenak termasuk sedekah, gitu. Dadi jengon sedekah ora ngemungke donya brana utawa aweh kenteng tanggane.
ndongake tok niku lho sedekah. Ngene. Sedekaten jariaten mindal fil balak sapa sing gelem ndongake utawa sedekah. Ngene. Didohno balake sangko awake dhewe-dhewe. Ora kepenak ngene iku. Ngene kok ya ora seneng karo semua jaya ki piye. Ini kaya itu mau murah gitu mau itu mau 1 juta gitu panjri alah iya wis taurip taurum sampun ya ya tindake ya nyenengke bocah semua gembur kadang sutrisno kapan nonggo pambuko parikat tindakan gembur kadang yang sami rawuh ngaturakan sugeng rawuh sugeng pinara ingkang sekeco sugeng hamir sani gumelaring gendero kusumo Joyo Sugeng pepanggihan malih kalayan sanggar Sri Kusumajaya kang den pimpin dening Bapak Hartono sanging tatah gebang kecamatan Bonang Kabupaten Demak rawuh wonten kasaling Bapak Tumaji sak keluarga kanthi handhet derek nyengkuyung adicara wali matul khitan kagem kang putra Samsudin Muhammad Hanafi dadi bocah ingkang bisa ngluhurno asmane wong tuwa. Pinakula mampah kanthi kebak donga kang badhe aturaken mugia kasembadan kaka bolakan marang Allah Subhanahu wa taala. Mula semangga kagem para kadang kapinaka pambuka badhe katindakaken sugeng hamirsani gumlaring gendero kusuma jaya. Lir semiliring terto gan wening Suryo kan sumunareng kosong Suryane kusuma Jaya kekalipun sawung utawa jagung kang sampun jumudul saking griya tumuju wonten ngarsaning bapa temaji sak keluarga saperlu peparing pepenget nek yen to ana pitik jago tarung ning arep wa pratandha wonten ngarsaning bapa temaji badhe katekanan tamu yang paring idi pangestu kekalipun sawung kang sami adu kiyatan mulur ing swantenipun jago caket tebian kapireng Nek iki ora pitik jago tarung, nek iki jago akur, nek iki ora kurang-kurangan terus ngono iki. Banting. Hus. Iya, ya kuwi. Semendang bendera bakal cupok. Ya, iya. Lak, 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 lak. Podho kiyate, podho kuwate, podho rasane. Yos. Yo ya, Mas. Yo ya. Yo. Yo. Oh. Oh ya, Mas. Bante. Oh ya. Medan. Ha.
aku wis jagone ku semua jaya. Arana model etok-etok. Oh ya has. Banteng yo banteng suwen. Loh, loh, loh. Oh oh oh. Kabeh ngruing jago gawang-gawang satebian. Kekalipun jago kang sami padha kuwate padha rasane. Oh ya has. Oh ya has. Mabruk ya. Oh ya, oh ya, oh ya has. Oh banteng has. Oh ya, ayo, oh ya has. Oh. Ayo pas ayo pas oh iyalah semalai noto kaya apa ana pete jago kok lumah-lumah meneh suwen urung lempar apa ana pete jago kok asem ya ora ono ingkung ya cek asem. Blok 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 blok. Yuk ya pas. Ho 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 ya. Pisan gas aus ya. Kurang hot aus ya pas. Ai. Oh iya ayo ais dot ya. Oh ya aus oh iya. Satu lagi jago sampun wonten kang kawon. Lemes randu daya lumah lumah kadar akan ugi mas satrio satrianiku semua jaya peparing pasu kota lipur agam sedaya dulur dulur mayong lor yang tansa kebisnani kanisi gogati sedaya notok pasar pun mumpet kota isyak tengah yang pelataran do oh ya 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 oh yo, has, ha eh ha eh, hup ya hup ya, ha eh ha eh, hup ya hup ya, ya, eh ya, eh ya yo, ha eh ha eh, hup ya hup ya, ha eh ha eh, hup ya hup ya, ya, eh ya, eh ya yo. Yo, so so, ja ja, so so, yo, ya, yo, hut ya, hut ya, hut ya, hut ya. Kalipun singo barong ku semua jaya lo mabat keruntungan lo mangku kanti dambiak dambiak out aturakan wonten ngasal yang bobo bobo teman jisa keluarga dalam ku semua jaya untungnya sama terus yang pahal somo li wonten kerang toko kerang titik kerang dugo mugyo katampio kani lego lego bobo sampun pun hang aturakan pak sungeman katerasakan hari rumah karyo sedang satrio lan ugo sedaya singo barong ku semua jaya
Sampal bubuka yang berkadang perkonco kismun kuat Bagung Jeporo Mayong lor engkang tansah kotos nami. Yuk Yas Kagum kusuma jaya bang sebang neng son lahir batin wis gambuk ing jiwa neng son satrio waskido Amula jagadku mulung Pono awas andalu jagadku melar Gusti kang akarya jagad wis sempurna jiwa lan raga Tansah kuncara gendera kusuma jaya Kabuka kami nang kokor ning kusuma jaya wonten ing tlatah Mayong lor Jeporo mugi kabuka terus kadang sedaya kang tansah nyedulur nyawiji manunggal jati tresna dhateng kusuma jaya sak lami-laminipun Kadis sedaya pasabda pandongan sampun ngaturaken dening putra kang pengintanaken dadiyo Kang putra bocah ingkang bisa ngluhur asmane wong tuwa tansah bekti marang wong tuwa manut miturut pituhu punapa dawuhipun wong tuwa dadi bocah sang becik oh ya as oh ya Nah
itu bale oi dono kone cetakno di cetakno tak untale tak baglake di oi os sanjotra ngina sanjotra ampil sodeng singo barong sakloron akhir pun indai pakaryan kang luhur kanthi pinunipun bapa wonten asale bapa temah jejak keluarga oh ha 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 satu ka taun kalalan kapiran barengipun sing barong sedoyo dan lemah buang terin lak-lak ini pada semua barok itu semua jayok ayo pati pun entasi wujudin sengkolong yang tersih datang singo barong kusumo joyo tasi satu enggak kakak tinggal nih kebiang kakak tinggal tasi bingung ora meruh ora no kancane oh ya pas tetap kancane ruangnya pun don hilang dan dahar parang singo barong oh dengan di bolamu, oi, tak ada, tak kata mumu. Oh, ya as, oh, oi, oi, ya as, oh, ya as, oh. Loh, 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 oi. Oh, ya, ayo, adang, tuh, ya, adang, tuh, di, oi. Oh, ya, sampun, ini bener, dosen, kalau kang sampun. Sakit dan entasi, datang ke sini, ngobarongku semua, jaya. Saking bombong manaing sedaya anak-anak ing sing barang wujud ing macan macan loreng lumebet wonten sak tengah ing pelataran oh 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 ah oh ah oh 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 wajar nyadung sikil oh go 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 la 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 di terpamu dan gambar tapi foto Kang Putra Samsudin Muhammad Kanafi kadek saat awi jumeneng pong kudut gambar pun kalau yang singo barong kusumo joyo sinar mas pautan gambar semua gue kati tak akan mas kunjung dibantu mas thank you.
sing wis dirias ya melu foto bapak ibu e, bapak ibu e. Bapak Sohibul Kaja. Nah. Nah. Yeah. Sing cilik-cilik sing wis dirias melu foto. Kabeh kabeh. Bone jentok numpak macan ngondak blesek ora kuat. Sampun paripurna adhedhasar pambutan gambar, semoga singa barong lan uga macan mataniku sumadaya aturaken lumebet wonten ing Griya Agung Kusumajaya semoga. Pamirsa adicara pambuka lan uga dhahar sengkala sampun paripurna katindakaken dening Singa Barong Kusumajaya.